dalan ingkang sasongko kumenyar mangrengga rumeng puri makin tanpa siring halap nekang masler muruping langit bagian sarwa manis pada muncar tinobir kekonang surat-surat tanpa dan kasor lan pacari karena imo ana pangujung anjala sembah nireng ulun kapur borisang murbengrat tian kanang sita sing mawe boga sawaku maksih ring belahan tuan kanang amamu jeng ring jang nayakan ning ratu tengrat gotomo magyo anugrahing sekaring bawana langgeng kakang Kaneka putra katuran pambagya panagrami rawuh-jengane iku kakang Resi. Oh inggih pangestunipun Yayi Guru Harja Pratama Rakanta jengandika kula amung salang talim kula mugi konco adi guru inggih kakang Resi sak langkung ngagenging panampi kula mugi nambahana teguh yuwana kula trincacaken lenggah jengandika kakang Resi wonten kirang prayogi Yayi Guru mboten kirang prayogi Bathara Brahma wonten pangandika ingkang dawuh ing kulun padha raharja piswaning rongger
Pangestunipun Rama Pikul Raja Swandra boten langkung kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk. Iya banget paniring ulun prayogana Piswanira. Ngestaken dawuh Rama Pikul ngestaken dawuh. Wangsul dateng pakenira Kakang Resi. Oh prekencang waduh dayang tekan kembang sendek daun kalbe pandaliane kembang kali conde sapa sing gawe anjel wonten saya pangandika ingkang dawuh Yai Guru amiji dhateng Rakanta Jengandika menawi mboten kepara wates Adi Guru Myasiniwaka ing kalenggan sawangi atur paring dawuh menapa ingkang kitados baik katosanipun meniki Kakang Resi ingkang jeneng ulun Rembag Tarlim Wong Bathara Kala ingkang sakmenika sanggrah wonten repat kepanasan nembe kemawon wong pepancen tedha. Oh makaten nggih menika mboten bakal mokal malih tur menika badhe ngabiyantara malih nyuwun pepancen tedha malih. Menika saking pamundhetipun Kang Raka ketah ngatos-atos. Bathara Kala niku buta panganane akeh. Kudu ngati-ati sampean paring dawuh mangke nggih. Sadangunipun pangandikan boten sekara semana kula. Pumika Kanjeng langit kelapatan lir ginjang ngales. Risang mawe gandrung sabarang katulung. Ukir moyak-mayak saking tias balewur. Oh, kasaru suwane Bathara Kala grup Bathara Kararapan. Kageting atimu Rama Pikulun aku ngabiyantara maneh kepiye anggonku nunggono repat kepanasan entuk dwi ari kalungguhan iki urung oleh wangsulan pepancen panganku ana pira cacahe Pikulun yen ora ngerti paringake dawuh aja sambat dane kaya eneng kayangan tak gawe sungsang bawa balik ngatos-atos Yai Guru inggih Kakang kala muga kang dadi pepancen panganmu kuwi ana 5 cacahe utawa 6 nomor 1 kadang lanang 1 jenenge Untang Anting kadang wadon 1 jenenge Unting-unting kadang lanang 2 jenenge Uger-uger lawang kadang wadon 2 jenenge Kembang sepasang kadang 2 lanang wadon Gedana gedine kadang wadon lanang 2 gedine Gedana kadang 3 tengah lanang Sendang Kapit Pancuran wadone sing ana tengah Sendang Kapit Pancuran sing lanang ana tengah Pancuran Kapit Sendang dene kan kadang 4 lanang kabeh sarombo kadang 4
wadon kabeh sarimpi kadang 5 lanang kabeh Pandhawa kadang 5 wadon kabeh jenenge ngayone utawa madangane wah rasane ngatiku oleh pangan pirang-pirang Bapak Guru aku ora usah kesuwen njaluk pamit lan njaluk pangestu arep menyang Arcapada oleh pangan praetna dingati-ati kala yo tak sungseh tak jaluk paling pemangsang Bathara Kala semanten kathah telah titah Madyapada Kakang Resi ulun iki ratune dewa mboten kekirangan memalangi Bathara Kala pados pemangsan jeneng ulun arsa nganglang bawana ngalang-alangi Bathara Kala pados pemangsan lha iki lajeng Kakang Resi kula aturi lumah dhateng Kahyangan Nguntara Segara pepandhingan kalian yoga ulun Bathara Wisnu supados dados dalang pangruwatan mamalangi Bathara kados kala pados pemangsan dados mekaten lalat kula menika dhateng Utara Segara dados napane Kakang Resi dados pangendange pengendang hebat calon hebat tenan ning yo awake rasa melemu ndak kok nambekanku sapu ngono kuwi wae wong wedok barang ngene kelemon ki menggeh-menggeh napase cendak kula dados pangendange nggih lan lajeng Bathara Brahma kula dados napane Rama Wilong dadi pengendare kowe wis tuwa pengendara lepas kacamata ya wis tuwa ya ora isin ora kok ngaksi pancen kudune ngono aku yo mbuh kok iki meh kayane pun adi guru antum salah bincang betul mana tinggal pidal
bocah ontang-anting muntung ketika bahasa sapa padane tak diaklah kuku. Wah. Wah. Cilik dawa belang ireng karo putih iki ula jenenge ula weling iki nek cilik nek gedhe ula welang. Lho iki mangane duku kowe nduk pas mandi. Dadi balaku. Sok sapa? Sok sapa sing tau kelebon ula weling omahe eling-elingen. Kowe duwe uni apa, duwe cara apa kudu ndang dilakoni. Aja nganti ndrawasi yen mlebu omah. Eleng-eleng yen omah kalau perlu beli.
dalah ulat kadipathet ambaro kang pamulu alus manis maweh sembodo kang adadak darangkong anggureh pan tos dadya malakong mangko tomboke ning apa bapake aku karo kowe iki jejodhon wis pirang taun elingku ya wis enek 15 taun 15 taun ya uripe panggah kaya ngene wae anak ya mung loro wedok kabeh ki modho nyang endi ki mau mboke ana ngopo wong wedok ki mbaya sing pinter ngomong anak ora nyang endi anak modhoane ki mau embu nyang endi aku ora dipamiti engko gendro cewek-cewekan wae cah wedok biasane nek ora mukir karo batine nek nang bojang bagus ya kepencut ning bocah bagus nek wong ayu ya bingungi ya padha wae lanang wedok wong iki tenan wong aku ya tau dadi nom dek biyen ngono to mboke ning apa bapake wong urip kuwi kudu bisa nglakoni siji wajib loro wasis waras wastra wisma kuwi tegese piye wajib kuwi piye wajib wong urip kudu nyembah karo Gusti Allah sing nyipta bumi langit sak isine kabeh iki adhedhasar keyakinane dhewe-dhewe kabeh sing disahke karo negara kuwi apik ora kok enek elek kuwi ora angger negara ngolehi ya kuwi apik pisan oh ngono kuwi wajib lan nek waras iki wong urip budidaya kewarase ning awak senajan duwe kebo sapi teng brangkang nek awake ora waras yo didol nggo berobat aja kan mangan daging sing berlemak kuwi ganggu kesehatan sing waras nang awak iki godhong-godhongan lho mboke godhong-godhongan iya godhong kates godhong singkong godhong singgang banjur bayem bayung godhong pace kuwi dikulup ya dioseng-oseng ya enak godhong pace ya kena nggo jamu iya cikru kuwi ya enak nggo lawuh cikru ki apa wong ono dhewe ora ngerti cikru ora apa cikru ki cah saurana cikru ki tambah melandingan rasah tuku modale menggur golek cikru ki kuwi dioseng-oseng enake kaya cet tak kandhani nan rasah kelangan duit ning nek iwak sapi iki nek duwe darah tinggi drop kontan apa meneh ayam potong mare mbuk-mbuken ora kurang wong sing padha sirna padha mati kelemon pokoke mangan daging-dagingan kuwi
Terus sing apene kuwi nek aku dhewe lho kuwi. Aku dhewe iki jangan bening kangkung karo bacem tempe karo tahu kuwi cukup ning ora digoreng 3 tahun aku ya kuat. Nek ora ngono ya kuat nang panggung ngene iki upama aku ngene iki terus mangan goreng-gorengan, mangan legi-legi enak-enakan. Lawang awak lho. Awak lara nek mangan panganan enak rasane ra kepenak ning nek mangan panganan sing ora enak awake kepenak lak ya aneh ta iki aneh iki aneh gamelan senajan ora enek bonang ngene ora dadi apa ning laras apik tuku gamelan sesuk ditambahi ben jangkep ayo ditren mumpung iki nang sindane Ibu Lasmini barang nah oh sana to oh kata rancane ning urung ya syukur ditren iki lagune dolanan nek sing kaya mbiyen ya ora kompak ya ten iki sing lawas-lawas bae Sinong Parijata Bunga Slendro ora sah nyamat ora nepeloke Sinong Parijata sing nulak-dolak utama ben dimerenge para sesepuh para pemunden Mbah Hidro karo Kang Mukino iki sing kembar mayang tukang nemokne manten laris iki ngene iki ora gara-gara Mbah Hidro ya ora eneng lho ngene iki monggo Bu kabeh senggah mong cacate piye gundulan ya ora apa-apa ning ngene dhewe
apa Warsiti? Anu lho Pak, aku digadani wong-wong anu Warsiti kowe iki bocah nandang kena sengkala. Kowe iki kudu dundange dalang kon ngruwana ora dipangan Bathara Kala. Aku wedi karo buta pangan Bathara Kala kok Pak, aku njaluk dirumat Pak. Lah wong ya ngundang dalang kerwatan ya larang lho ora nggo biaya ki apa ti nyang Jepang ngono. Iya nyang Jepang ngono. Wes pokoknya Jepang ki wis ta tumpuan duit tenan Pak, jangan ngambil aku. Aku nek nurut anakku kan rono meneh. Ditanteng njaluk bayar pira, yo manut tenan lho Pak. Ning kuwi yo urung oleh karo mamase. Yo yes wong wadon ki dipengku priya kudu manut sing lanang. Pak yo. Ya kowe kon ndangke dalang ngruwatan milih sapa dalange? Ya sapa-sapa anggere wasis oleh ngruwat wis aku wis panut marep bapak wae. Ya wis ditunggu sawetara digolekke, tunggu golek ragat dhisik. Warsiti ujug-ujug mengkis nangis wow tak kira diuyak-uyak pacare anak ayu kuwi lho Pak nyonto mamake anake ayu nek bapake kok kaya apa kaya udes tak plinteng udelmu kok ngelakne bojone kaya udes tak plinteng tenan udelmu ora gur kaya ngono lah timbangane kowe kaya drum bodol ngono tak tinggal minggat kowe aja ngono aku kowe tresna tenan lho ora guyon. Lah kamu Warsiti wis bali lagi Warsinem nyandi lampu nyandi saiki karo nunggu Warsinem dibalene oleh seneng-seneng gladi gamelan kula nyuwun anu Mas Rahmat Tanjung Perak. Ayo Tanjung Perak. Oh ora iso. Oh ya dibaleni liyane apa karmu? Nyepek-nyepek mau. Oh sing nyamak kena ya jineman. Jineman ular kambang, apa glathik glinding. Wis milya. Anggit guna Tanjung Perak titik sing dawa tenan. Ning gandeng pelek ya aku dhewe ora pinter nabuh ya Mas aku ya wis kenek ngono ae. Bisane gur njaluk. Ayo jineman. Saya
iya. Gedhe apa cilik butane? Gedhe banget lah wong aku kersamene kok mateni buta gedhe apa ya? Ya masa budha Pak, wedi Pak. Warsite bojo urung nek kowe tape bojo gelem ya aku culno dhisik to culno dhisik kowe aja meleh merem lah wayang kon merem piye wis kowe merem aku tak nyedak kowe nek arep rabi aku nek kowe merem syarate yo kon merem yo tak merem. Oh, rasane iki kelakon mat. Yo. Aduh. Yo. Ngantem kok ngenean bocah. Yo. Ngantem kok yo pilih kon ngene. Ngono yo. Mak pletrok ngantian. Iya. Nyeples. Iya. Warsiti. Mak pletrok. Iya. Mandek. Dhewe apes tenan ya ora diruwat ya nyatane ya ben wong-wong wis do nonton iki nek ora diruwat uyak-uyak Bharakala kaya ngono kuwi. Saiki kepiye awak dhewe ayo ndelik nyang endi? Ya ndelik nyang endi? Golek papan grumbul-grumbul, wala grumbul mah dilikane buta jare. Balik kok nggonku sing dhisik. Wis ndelik nyang omah wae, ayo ndek nyang omah wae.
banyak udilmu kowe. Aja mlayu kowe, arep mlayu iki. Dandang ditinggal golek kuluban malah ngane glimpang wedang ing ngutahi aku wong kang ngendelke dandang nganti glimpang ki wong keneng sengkala long ana rezekine 10 gatheng sabet dintane aja kok wis durung kecandak boboranku. Aku keserimpet wong nandur lung waluh ning latar. Bocah ingsun baju barat wong kang nandur pala kesimpar ning latar iki wong kena sengkala. Long ana rezekine 15 katheng sebentenane aja kok wis durung kecandak paboranku. Sisih pring welata ora dirukti masang bumbung-bumbang blender aku nganti tiba. Bocah ingsun baju barat wong kang sisih pring ora dirukti welate iki wong nandang sengkala wong masang bumbung-bumbang iki wong keneng sengkala long ana rezekine 15 katheng sak bentenane aja kok wis yen durung kecandak boboranku. Yogyanira kang para prajurit tak leren karwan gandang gula lho. Aduh lamun bisa anu ladodo ing ngene caritane wis apa isane Kang Jaya dadi bawa. Oh ya beneran nek Jaya. Niki makin lebih singgit. Yes rahmat nang Yogyanira nyampuh kang para prajurit iki cara kemataun ngono lamun bisa samya
Wiswanda labuhan kang tinelong triprakara gunakaya turune kang den antepi lohoni trako jenenge Dandang Kelak. Ngembruke aku wong gawe omah urung nganti rampung nganti ambruk urung dipasang ampek-ampek utawa tutup keong. Iki sing duwe omah iki uga wong Keneng Sengkala bocah ingsun baju barat. Wong kang di omah Dandang Kelak iki longono rezekine 20 kething saben dinane. Aja kok wisi yen durung kecandak pepuranku. Bawang putih ayo delok wayang ben kebidung karo wong akeh ora konangan awake dhewe ayo delok wayang.
menyuting tiasang retno madu bronto Mangke Mbah Dalang katuran bagya panakrami Surawa jengandika Mbah Dalang wonten ing bawang putih mriki. Oh inggih. Kula tampi pambaghe panjenengan dhateng kula. Taling kula katur panjenengan. Nak Mas. Inggih Mbah Dalang kula tampi kanthi supornaning penggalih. Mangke to Mbah Dalang aturi sugeng Mbah Dalang adek kemayu meniki bojone sing diomaki. Lah pripun nggih perlu apa-apa wae dhewe nek ra kemayu. Arep belah sapi-sapine dhewe adol-adol belah wedhus wedhuse dhewe, belah pitik-pitike dhewe, goreng ndok-ndoke pitik. Tak kira ndoke dhewe. Ngaturi sugeng Mbah Dalang nggih kula tampi bunga tiem jenenge ngatiem kaya sinden kene biyen Mula jarine wong wedok gelem belajar sinden muni pisan wae ya dhuwit 50.000 paling ora kuwi wong nyawer ning orane wong nyawer jeneng ngruwat kok nyawer nyawer ya nek wayangan wong ngruwat kok minarse menika sampun dugi titiwancine Mbah Dalang kula aturi ngruwat sukertanipun anak kula ingkang nami Minarsih kaliyan sapa iki Nitasari ingkang sampun kula dhawuhaken taun kepungkur menika miderek pituturipun pepunden menika anak kula menika Nandang Sukerto kalih setri sedaya niku namine Kembang Sepasang nggih Kembang Sepasang ning Baito kalih Pak Mukina sing dawuh niki ya kuwi wong ngerti wong tuwa sing ngerti babagan iki mboten lho Mbah Dalang jane sing diruwan niku sing pripun wong ngruwat kuwi ngilangi Sukerto ora retu dene nek ora diruwat uyak-uyak buta kuwi mung mirangka perlambang sejatine buta kuwi rubeda reribet dadi wong Nandang Sukerto kuwi bisane luar saka ribet yang diruwat nganggo mantram pangruwatan antarane Rajah Kalacakra jantur wakala mur sak pepadane ngene mekaten lah sing mengkono kuwi ya kuwi dalang pangruwatan dene carane ngruwati ya beda-beda ana sing nganggo ngene kabeh kuwi apik mung karek kaantepane dhewe-dhewe wenang milih sapa-sapa ya ming welingku nang anak-anakku sing nom-nom kuwi aja maju ngruwat dike besok nek wis wayahe tetep ya teko mangsane ya tetep nglakoni ning saiki sing nom-nom iki aja do ngruwat dike eneng dalang biyen kuwi isih bojang wis ngruwat ya eneng bareng anu bang rumah nentengi gadis coba kuwi yang wong sekampung kene ning ra tak omongne wis wani ngruwat ya ngetengi sekampung wong gadis bareng rabi ngaku bujang aku rapek kuwi. Oh nggih Mbah Dalang sampun dugi titiwancinipun kula aturi miwiti anggenipun murwaka murat sukertanipun anak kula kanca panjak niki pun entuk palila ingkang mengkugati Mas Mukiran tumintu diwiwiti ayo disampah kaping 3 utawa gagal.
wetan putih warnane geni apa pakaryane geni anglebura lara raga lara geng lara wigena gelah tlutuh padha ilanga budhuk edan ayan buyan wis lebur dene geni saka wetan ana geni saka kidul abang warnane geni apa pakaryane geni anglebura lara raga lara geng lara wigena gelah tlutuh padha ilanga budhuk udan 7 teluh trakyana budhuk kita padha buyan wis lebur dene geni saka kidul wong ilahing prayoganira ana geni saka kulon kuning warnane geni apa pakaryane geni anglebura lara raga lara geng lara wigena gelah tlutuh padha ilanga 7 teluh prakyana budhuk dan ayan buyan wis lebur dene geni saka kulon wong ilahing prayoganira ana geni saka lor ireng warnane geni apa pakaryane geni anglebura lara lara geng lara wigena gelah tlutuh padha ilanga 7 teluh trakyana budhuk dan ayan buyan wis lebur dene geni saka lor wong ilahing prayoganira ana geni saka tengah lelima warnane geni apa pakaryane geni anglebura lara geng lara wigena gelah tlutuh padha ilanga budhuk dan ayan buyan 7 teluh trakyana padha lebur dene geni saka tengah ya neng dalang mayang kur dememeng bae ngobong dupa nganti lemes kepayung kadure nacut bubar wadya balaku iki mama tekaji apa iki kowe ngerti iki mama tekaji gumbala geni oh kaji gumbala geni Bathara Kala lho kowe ngerti karo aku dalang sadurunge munggah malang panggunganku kowe sendhen cikal maksih tumaru temadaya ngadeke arana teka sak mengkone aran kelapa lan ingsun walere aja ana anak putu nandur kelapa ning sapangarepane omah prayoga nandura wit drima ning titisan omah sisih tengen nandura cocor bebek titisan omah sisih kiwa nandura wit gedhang kluthuk ning pojok pekarangan sisih lor wetan dalang omel wae kowe wani dalang iki oleh pakone sapa oleh pakone Kang Darde Panti ya kuwi Mas Mukiran sak keluargane iki ngruwat ya ngruwat putrane Estri Winarsih karo Nitasari kowe wani ngruwat apa bisa maca tulisan kang aneng awakku bisa kae pira apa arane sing ana mbatha jenenge Caraka Balik sing ana telah sastra pamengkang sing ana ndada sastra pedhati sing ana geger sastra trusing gigir aku urung idep lair batin yen durung idep kok waca enggal wacane iya ning nacip tamu patratemu kul batal ingsun waca apa kang dadi pamintamu Kang Suyu
yo yo yang siu si yang yo jang siu si jang yo dang siu si dang yo pang siu si pang yo lang siu si lang yo wang siu si wang yo sang siu si sang yo tang siu si tang yo dang siu si dang yo kang siu si kang yo rang siu si rang yo cang siu si cang yo nang siu si nang yo hang siu si hang yo sangkala lumereng sangkane lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan ing amperu kang alara mulya dening Bathara Brahma kena ing lara lungguh ing daging lan ing kang alara mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguh ing utuk turu melu malan serandune awak kang alara mulya dening Sang Hyang Wenang tan kena ing lara maring Sang Hyang Tunggal kumpul panenggalan ing rasa tunggal dadi jati tunggalan rasa jati mulya saking ingkang wisesa wong awi genang astuna masideng sing diruwat kuwi dijungkati nang kene ora sing diruwat loro kabeh nang kene ya dijungkati wong ilang sawetana durga kala sawetana kertidana tumurna kuring madya awering dewata muja ajiku sangata ati amaraja ta ajiku amaraja ta wusku amaraja jaramaya amarane rimaya ya siraya parasiya ame saya ame dosa satumya ame duraratamya yani dosa satumya ya siya ya palasya ya siya parasiya ame dosa satumya nawanggono nawanggeni sikutara sikutari sibrenggala sibrenggali sikutara sikutari sibintaka sibitapi sibintaka sibintake sidurbala sidurbali sirumaya sirumayi siudaya siudayi Srimaya Kedamaya Sidayuti Sidayuto Adiyuto Aniyudaya Andayuti Niyudaya Om Namo Namah Swaha Om Yoganiro Sang Hyang Pertiwi Mijil Kumala Bedari Umma Mijil Saking Limu Sap Sarirani Mijil Sang Hyang Urusa Mijil Sang Hyang Gugro Sate
negeri Mesat mengalor ateman dadi dengan Puneng Sang Hyang Pritanjala ingkang kinen gawe loka angen jari lir Bathara kang riwir-riwir tidak rasa asin ateman dadi uyah Puneng Sang Hyang Betari umo sinang sayeng Jagatnata temah popo cintraka cinanggak suku sinusang atemah anjerit anggerik angwu asari tajata gimbal muniwe Betari Durga Om Namo Namah Swaha. Aku wacana aji bala sewu iya ning ciptanu anglerna bakal isun waca aji bala sewu. Pados aku Banyu Mulya kelawan Kembang Setaman dalang ya maju tak adusi kala. Tundung adus banyu hening banyu mijil saking telaga maneh Durga kang medusi umo kang ngasone Wisnu ingkang angentas. Seneng rasane atuh wis kok dusi seger sumiah rasane ngawakku dalam aku njaluk pikudang kaya pangudange Rama Pikulun Bathara Guru ya maju mrene bakal tak kudang. Wong anake siku ramean agedhe asedhepah
Bang Gus pastika maya-maya ana maya-maya katon kang tinonton ora katon kang anonton padha katon biang-biang bias golong-golong gumalopong gulung gumalungkung Om Namo Namah Swaha. Kalau saiki kowe lunga saka kene aja ngendhasi karo ganggu gawe marang putrane sing garbe pati kang ingsun ruwat. Iya, aku nurut ngendikane wong tuaku. Sok sapa sing ngerti tulisan serandune awakku kon lunga. Ya aku tak lunga saka kene dalang. Aku njaluk srana mori putih tanggo kemulan. Kuwi minangka tandha suci ning atiku ora bakal ganggu gawe gendhak sekara marang warga kene. Nimas njaluk samu dhewe. Wadya balaku sing setan iki bayangan ayo lunga saka banjar pekarang aja ngedhasi karo ganggu dhewe ayo lunga wah wangi celaan pupuran sanggulan dodoh montok bokong semok wis sasarane nyawang lanang-lanang sing kandel-kandel dompete kuwi kaya to agen gabah di Pak Lurah pacare ya go dalang-dalang sing laris nek dalang tuwek ora laris ora bakal kok arah ora aku ora godho salahe wong sing do gelem tak godho salahe dhewe kowe ora menggodho wong lanang kowe ya godho wedok barang sing wis tekun ngibadah kok godho dijak golek gawean sing gampang-gampang sing tundhone wong wedok kesasar marang lembah hitam kuwi apa lembah hitam kuwi lakon sing ora opek ayo kowe gelem lunga ora aku ngene aku njaluk sangu apa Pak Dalang kula nyuwun sangu njaluk sangu apa kula
kula nyuwun sangu abrak pawon sedaya. Iya yen ana gawanen yen ora ana sing gedhe pangapuramu. Kalian sinjam yang semekan kangge temanten enggal bangun tulak teradan ingkang endah. Yen boten makaten boten lega rasih manah kula yen ana gawanen yen ora saudara. Sampun kula nyuwun pamit. Barang jalu sing dhewe-dhewe. Oh iya kowe iki danyang tuwek lha nggih. Tokong-tokong akhire sene ku buri-burine pun tuwek-tuwek nggih. Tokong ngene iku. Pinter-pinter bangsane Pak Idi, Pak Imin Yate niku apal. Iki anu Wonogiren iki. Kula nyuwun sangu, ya lho sama kula nyuwun sangu ayam gesang jalan serti nang gawane yen ora sing gedhe kepangasan. Menika wonten sampun kula nyuwun pamit. Segem sisih ya yen eneng gawane ora sing sampun ampun pun kula nyuwun pamit.
barang sing kependem-pendem bakal ilang iki. Sapa ngerti besok Mbah Putene bocah sing pinter ndalang kelingan kae mbah kene nembang lindi. Kula napa nggih ditundung Pak Dalang. Kowe ora ditundung, kowe danyang cikal bakal sing bakali Banjar Pekarangan kene. Reksanan kanthi permati anggone patak bali griya sing darbe panti kene. Nggih panyuwun kula nek enten bebaya kula gugah nggih kudu gelem tangi senajan wayah dudu wayahe. Nek mboten tangi kula gereng ya kelakon tiba tenan. Kowe njaluk sanga kula nyuwun sangu. Nggih niku kecok bakal sing komplit. Kecok bakal niku ndok ayam kampung arum ampun ndok ayam meras. Nek ndok ayam meras mboten ketampa. Sebab upama ditetet sihir ora dadi pitik. Niku panyuwun kula sok sinten mawon. Mbah Dukun klenik niku sing sok gawe sajen. Nek gawe gecok bakal aja ndok ayam meras. Ndok ayam kampung. Lan panyuwun kula angger sasi Sura tanggal pisan do lelekan ning omahe dhewe-dhewe dalam perapatan ya keneng meneng ngendi keneng sing padha betah meleh sambene manjang idun dikir maca pat sak panunggalane niku ngombene wedang anget putih sirikane aja do nyambi ngombe toa suwane ngantek mendem wuru ora ning panyuwune kok malah dadi brabeh. Pun kula ajeng jaga kayuwananing Banjar Pekarangan mriki. Endi sembala mau? Endi lah? Endi? Niki lek gawe sajen bojone Wayana ngoyo-yo urung diwaca kabeh. Sing durung diwaca sing ndi? Niki enten golong 7 jeneng Abang Putih jajan pasar niku manane napa? Kuwi bagane Mbah Mukina kuwi waca ngono. Oh, nggih nyuwun ngapunten Mbah Mukina nggih. Niki kula ngekerake nyuwun pangestu Mbah Mukina. Mbah Mukina sae krama. Mukina sae krama Pekalangan kono dulure Marsini, Marsiman, bojone Jumeka. Lah nek ora pas ngaku dulure. Wis dange kralna Kakang Kalunglungan nggih pun asal peleson sampean jenengan. Kula kepareng matur dhateng para rawuh sedaya. Namung saderengipun nek enten kesalahane kula nyuwun ngapunten akar aku ya linglung golek cempala wis bingung lho. Coba to. Aja diteguyu kok besok ya ngalami kaya aku lho, Cah. Nah, niki entenipun golong 7 niku sing dipepetri dinten 7 ngoten. Lah jajan pasar niku sing dipepetri dinten 7 pekenan gangsal tahun sekawan windu 8 sasi 12 wuku 3 dosa naga dina naga sasi naga taun tali wangke sampar wangke tarik batang rijalolah sandung watang apa nah ya lali mulali ya lali kering jati ngarang mila ditipun putri ampun ngantos ganggu
Anggere pepacak balik grahe kang darbe panti mriki pikantuk idinipun ingkang Maha Kuwasa lan pangestunipun para rawuh sedaya mawon nggih. Amin. Ah niki terus sing urung apa ki mau? Senang. Golong wis bisa dhewe dengkul melocot kuwi. Senang sing urung. Jenang abang putih niki sing dipepetri Marmarti Kakang Kawah Adi Ari-ari getih puser sedherekipun ingkang dipun ruwat menika kadang 4-5 pancer celak tanpa senggolan tebih tanpa wangenan pramila dipun pepetri apun ngantos ganggu gawe gesangipun temah mulya gesangipun pikantuk idinipun ingkang Maha Kuwasa lan pangestunipun para rawuh sedaya mawon nggih. Amin. Ah, salajengipun kangge memetri malih rina lan wengi. Pangajap keluarga ngriki wilujenga serintene sedalune. Gangsar kene golek sandang lawan pangan, kedateng ana panyuwune, pinaringan panjang yuswa. Allahumma amin. Sampun cakap padalang Kakang kalulungan iya saiki ayo padha atus kramas dhisik supaya katon kesuciane ayo padha atus kramas dhisik. Ya dosa gunung Gramina ping satarena ping satamune Dewayu Bugune sirang prasini Jiwanggana Patrayana Prakasiwah Prakasipa Bogo Walpura Wong Bestu Waloya Waloya teman jati jati teman Waloya. Sing diruwat iki rambutnya rambut sing asli aja cemara bismillah ngilangi sintek liwere sapa jenengmu Minarsih Karya Bagya Mulya uripe oh sing sika bismillah rambut ngilangi sintek liwere Nitasari Karya Bagya Mulya uripe yes. Sangat pitulane umbah dalang ingkang nuwat sukertane penanak wa kekalih mugi-mugi saged mahanane kesaenan Mbah Dalang. Oh inggih kula namung sedremendang ninggaken mugi Gusti Allah ngejabahi panyuwun panjenengan kula minangka lantaran. Salajengipun saged bagya mulya gesangipun keluarga mriki monggo sesanti ing ngarsa Suntulodo ing Buri Mangun Karsa Tutwuri handayane